Aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa, mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih, mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan, mati tak wujude. Aku lu wong mati mbangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang terus. Arepa diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndhe rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati-mati yo. Lho, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora sawedi, aku gandeng nek omong ting pletot. Nek omong ora tau bener, heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene